Hari mulai bercahaya berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Di timur matahari mulai bercahaya, pemuda berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Ayo para kanca padha apoyo, apoyo kanggo ngelani agama Islam kakati luwih mulya, mulya akhirate kejaba saking agama. Sebab enggal kita yang padha apoyo, yen ora kersa uga bakal coba, upane manusaya iku bakal tutup. Nanging kita ora ngerti bakal tutup. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Amin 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 ya Allah rabbal alamin. Gusti Nuwun ngapura ya Allah nuwun ngapura. Tinggi gunung yang
Ditawani mulki lahi Ngelamu iku ayu kaya widodari Maya maya kaya dokasari Ente catur rantane ramari-mari Yente turun munggah sarga tuprawakori Wes suwe yo mas yo ora cecano Cake bisa toto kuliran Wes suwe ora cecano Cake bisa jadi pikiran Kira-kira yo mas yo ada aku to Telok aku iris-irisan Oleh sekarang wes rusak untuk Terima
Durung-durung ya mas digawe sesat yen kepiye kanggo takoni. Noni ya mas anakan londo batu nene ngejamu wah-wake wingi-wingi aku lalu soto aku anake wong kaduwe Semarang ya mas pabrike botol yen Magelang pabrike dawet. Sembayang ya mas pengebu desa udah kubur golek duit. rokok klopo taline sutra bayani gede pasare minggu potret kanggo foto-foto ngelani iki gambare Ereng-ereng ya mas omah rayap omah gede tak saponane yen dene ya jajal ijab abot enteng tak lakonane. pasar kembang ya mas gone wong pacar kaya para gone wong adolan ayo kembang barang rombongan kok limbang gone wong sopan Ijo-ijo ya mas aja dikundui geseng abang ora kurang duwe bojo ya mas aja dirusui wong sing lakang ora kurang. abang-abang ya mas yo kendero londo wetan cilik kuburan mayit klambi abang kanggo foto-foto wedal kubur golek duit Noni anak londo metu nene jamu wawake wingi-wingi aku wis kondo aku anake wong ra duwe. ireng-ireng ya mas yo motore kanjeng tak mriki tak sepirangke oleh seneng apa mandeng bawa rene tak rapi wae Erang-erang omahe raya omah gendek tak saponane kadrenge lecalo ijab abot enteng tak lakonane. Gunung-gunung ya mas yo digawe sawah gak kepiye banyone turun-turun digawe susah gak kepiye lakoni Gunung-gunung tanduri lomba kidul gunung akeh watune durung wis kabeh sepok durung mesti dadi matune. Surabaya ya mas kaline mati Banyuwangi kondang santrine ingin mulo ayo to ngaji maka kawuhe Gustine Buah manggar jangan diutir kalau diutir rusak-rusak tegannya. Jika cinta jangan dipikir kalau dipikir rusak-rusak badannya. Irang-irang wetan tamana mandor koko ora diwaton lesana wis taman-manan era sito apa ra ketut ijo-ijo kok diondoi keseng abang ora kurang-kurang kowe bojo kok dirusoi wong sing lagan ora kurang. Pasar kembang ya mas gone wong jajan Malioboro gone wong adolan ayo nembang bareng rombongan ajiri banggone wong sopan rakok kletek taline sutro boyo lali gede-gede pasare kirim potret iku tondo moto yen lali iki gambare lawan yo mas ngundoh mbayo ora kuat kok
pacange ora seneng rapi wong marung ora kuat nyangka utange panase mas ning alon-alon iyo peneng kulon omah ayune mas durung kapiyon kubrake wong omah Semarang pabrike boto ke Magelang pabrike duwe sembayang ke labur dosa kalau kadang ke golek duwe kulon kali wetan yo kali petang-petang opore blara simbok santri bapak yo santri aku dewe sing murang sara naik tongkar jarane wolu tekan ngaji tak enggo-enggokake aja samar yondo melo aku tapi suwe tak tukokake kuningan ya mas diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan ora tekel nuntung kelingan kebeciake rimis-rimis ya mas ngopeki klopo ora iso nyandaki jone wong mas nangis yondo nangis sapa ora mesti dadi bojone ereng-ereng ya mas montore kanjang gorene tata trirane yen seneng ya mas aja dipandang goleki ngendi omahe gunung-gunung ya mas digawe sawah kaya piye lembanyoni turung-turung digawe susah kaya piye lakoni ireng-ireng ya mas dijumput ana terus klopo katut apase yen seneng ya mas diturut ana donya piro lawase panase ya mas ning alon-alon iyo penang kulon omah ayone ya mas ora kapiyon kubrake wong omah gawe omah ya mas nganggo boto batane dipacak-pacak papan umum lan uga pariwisata ayo dijogo aja dirusak ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam budaya tera atas dawuh dari pangeran yo prokonco ngawaruana rukun Islam kulimo sahadat loro rukun kang siji desa sira kelawan ngaji kapindo ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat ping pat poso wulan Ramadan limo kaji lamun puasa di negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam supaya darah atas dawuh dari pangeran ayo prokonco ngawaruana rukun Islam yo iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pergi adalah berkumpulan di Ramadan ku jangan dilimpahkan sekolah dalam kesucian Quran menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa di tengah kawanmu setiap membela agamanya Tuhan agamanya Tuhan negeriku yo para kanca ingkang padha ngupaya yo kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya
coba saking agama sebab enggal kita enggal padha upaya upaya kanggo belani agama agama esai kakang luwe mulya mulya akhirat enggal coba saking agama ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam supaya antara atas dawuh dari pangeran yo prokonco naruhono rukun Islam yo iku limo sahadat loro rukun kasiji meso sira kaji indone lakoni salat bengalune bayar zakat bengapan poso wulan Ramadan limo haji lamun puasa yo para kanca